Allahu Akbar. Bu, nikmat yang Allah berikan kepada kita itu sangat banyak dan tak terhingga, sehingga jika kita hendak menghitung nikmat yang Allah berikan, niscaya kita tidak akan mampu untuk menghitungnya. Dados monggo sepindah malih kula ngajak panjenengan sedaya supados napa ngatah-ngatahake maos kalimah syukur, kalimah tahmid biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Baju baru alhamdulillah, hadir pengaosan alhamdulillah, wetenge wareg alhamdulillah, orang duwe utang alhamdulillah, awake sehat alhamdulillah, wong tuwa sehat alhamdulillah, bojo sehat alhamdulillah, rapi ping papat alhamdulillah. Alhamdulillah, sing alhamdulillah ngacung. Satu dari 1000, ibu luar biasa. Nggih, kula doaake mugi-mugi garwane nikah malih. Rabi ping 4. Iya, artane kathah. Lah tapi lek garwane kathah lah bingung padha wae kok. Asline jabahe 2 juta dibagi dadi loro dadi 1 juta. Dadi papat 250. Bu 250 1 bulan. Jenengan purun? Ayo alhamdulillah mau jawab ya. Mboten jawab. Pak, nikmat sehat niku kedah dipun syukuri setiap saat, setiap waktu. Amargi Kanjeng Nabi Muhammad nate dawuh nikmatani maghbunun fihi makatsirum minan nas as-sihah wal faragh. Ada 2 kenikmatan, 2 kenikmatan yang membuat manusia itu sering lupa, sering ketipu. Yang pertama adalah nikmat sehat dan kedua adalah waktu luang. Kesehatan niku panci mboten arupi materi, mboten kados emas, arto, omah, sawah, mobil, nggih napa nggih. Tapi biasanya awake dhewe niki nembe menyadari nikmat sehat pas nalikane awak gerah. Betul apa betul? Dodone sesek, ambekan sege-sege. Mergo gadah penyakit asma. Nggih nembe sadar ternyata sehat adalah nikmat. Nggih napa nggih? Isuke untune cekot-cekot kumat. Sakit atulih Pak untukku. Masih dinyanyi. Nggih. Sakit, bengok-bengok, montang-manting. Nggih nembe sadar ternyata sehat adalah nikmat. Dalune ambine kumat. Dodok wae kangelan kok. Nggih nembe sadar ternyata sehat adalah nikmat. Tangan sikil cekit-cekit mergo rematik. Nggih nembe sadar ternyata sehat adalah. Betul apa betul? Nah iki anake menungso. Lebih sadar ternyata sehat itu nikmat pas nalikane awak gerah. Bahkan nalikane awak dhewe niki gerah niki saged nelaske bondo donya. Mobil ilang, emas amblas, omah didol, sawah masuk pegadaian. Nggih napa nggih? Sawahe sapa sing ngamot? Sawah sing duwe. Pegadaian pundi sing ngamot dileboni sawah Bapak? Sertifikat lha nggih bondo dunya niki 11 ambles ludus kagem napa mertamba nggih napa nggih. Bahkan sejatine anak bojo tangga niki
pinaringan sehat saking Gusti Allah pun termasuk nikmat. Kok sakit Mbak? Anak bojo sehat wiras-wiris, awake dhewe adem ayem nggih napa nggih? Benten malih delalah anak bojo gerah melok pikiran, melok sedih. Dereng malih lek mlebet rumah sakit mikir madosi ongkos biaya, sirahe putek puyeng-puyeng cenut. Nggih napa nggih? Tangga nggih sami. Tanggane jenengan niki sehat wiras-wiris, jenengan adem ayem. Tapi jenenge tangga delalah gerah, gelem ora gelem, sebagai tetangga yang baik ya kedahe tilik. Wong tilik mboten wonten sing sekedar setor muka saja, tapi juga harus setor amplop. Sapa sih gelem? Uang, nggih napa nggih? Lah niki dados monggo kita dawamaken raos syukur setiap saat ngoten nggih. Sinau bersyukur, latihan bersyukur. Sadar yu sadar kang, sadar yu kang, yu dan kang, yu kang. Sehat mawon niki sampun termasuk nikmat. Ngoten nggih, belajar bersyukur. Ran duit tenang, sing penting awake sehat pun termasuk nikmat. Alhamdulillah. Kaping kalihipun selawat salam monggo kita hadiahkan dumateng Nabiullah Nabi akhiruz zaman, Nabi yang menjadi pelipur lara di kala duka, penyejuk kalbu di kala rindu, juga pengobat hati di kala tersakiti. Beliaulah habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Sayyidina Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad adada ma fi ilmillah keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh, amin Allahumma. Kanggo sangu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi sing durung rapi mungkin rapi oleh anake bunyai sing dereng rapi ngacung ya wis tak ganti sing durung mantu mugi ndang mantu pisanan kalih bunyai amin Allahumma amin Allahumma. Amin Pak. Amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bu, alhamdulillah dan niki kita sedaya makembal dados setunggal dalam pengajian akbar, yaitu peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning sakderenge kula matur, kula masuk materi, kula badhe tanglet panjenengan Bu, Pak, jenengan yen wonten pengaosan kados mekaten.
niki termasuk kategori tiang sing sering hadir nopo jarang hadir pengawasan temenan wonten sing jarang orang aku wonten sing jarang ngacung wih 1-2 tok sing aku padahal lokeh asline nek kok Bu janjane sing garai jarang hadir pengawasan niku napa sih malas rugi dong yen alasane panjenengan niku kerja nggih mboten napa-napa amargi napa kerja niku nggih wajib kok saged wajib Pak kagem sangu ibadah kagem nyangoni anak nyangoni bojo lho mboten kerja le mboten saged maem ora iso maem ya lemes selain ibadah dados niku nggih mboten napa-napa nek pancen alasane panjenengan niki nyambut damel tapi yen males niki ya rugi dong nggih napa nggih amargi napa sesibuk-sibuknya kita bekerja sesibuk-sibuknya kita mencari nafkah tetep kudu iling golek napa bekal akhir napa niku bekal akhirat ayo ngaji niku napa ngatur jiwa ngaji hadir pengaosan amargi napa Kanjeng Nabi Muhammad nate dawuh thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin mencari ilmu itu wajib bagi setiap muslim dados disempet-sempetke nggih Bu disempet-sempetke nggih Kang wonten disempet-sempetke jenengan mboten usah khawatir babagan rezeki mboten usah khawatir amargi napa sejatine rezekine panjenengan rezekine putrane panjenengan tiyang sepahe panjenengan niki sampun diatur sampun ditaker dening Gusti Allah Bismillahirrahmanirrahim wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitabim mubin tidak ada satupun makhluk bernyawa di bumi ini melainkan semuanya sudah ditanggung rezekinya sama Allah Subhanahu wa ta'ala pun wonten catetane wonten kitab agung yaiku Lauhul Mahfuz dados jenengan iki tak kada diboten usah ngoyo oleh nyambut damel wis sing penting cukup maem kecukupan pengen apa kecukupan moyo terus kagem napa tumbas saben Mbak alah sawah oke-okean sing bejo sinten Bu anak kalau jenengan saudel dibutuh apa aja mboten toh sing butuh sinten Bu anak kalau sesikot sing bejo sinten anak lah yo ngenak-ngenaki anak iya leh anak niku ndelalah alhamdulillah dados tiyang ingkang soleh solehah saged ndongake tiyang sepah nggih mboten napa-napa mboten rugi bondo dunya diparingke anak niku tapi leh ndelalah naudzubillah anak niku kok dadi wong sing mboten soleh lali tiyang sepahe mboten ndongake kan yo rugi dong nggih to ngoyo kesel mawon nang alam dunya numpuk-numpuk arta emas sawah sing bejo anak alhamdulillah mboten apa lek anak niku saleh tapi lek dilalah naudzubillah kan nggih rugi nggih napa nggih
dados niku mawon secukupnya, sing penting ibadah niki wis kerasa kepenak, pengen apa nggih kecukupan ngoten nggih. Saged ditampi? Bu. Ibu. Ibu. Bapak. Masak. Boy. Kali kanyen meriki mayoritas nyambut damelen apa sih? Mayoritas nyambut damelen apa Kang? Ini napa? Oh kuli, tukang batu semua. Wonten sing tani. Teng mriki tanine napa? Jagung. Berarti jenengan ki ngertos wiji ya. Wiji ana wiji pari, wiji jagung, wiji lombok, wiji kacang, wiji telo. Telone jenengan Pak, wonten wijine kula tak tumbas. Sejak kapan iki Lengkong Sari? Ana telo le gadah wiji. Oh terong. Wayah Jawa, Bu. Kebak toyo iki. Bu, jenengan kan ngertos wiji sih? Sasi lek tiang pesisir niku ngaten teng Demak. Sih, orang ngono sih. Aja ngono sih. Mboten ciri khase. Allah, jenengan ngertos wiji. Ana wiji lombok, wiji jagung, wiji pari. Lah, wiji niki kok saged tukul. Terus saya modot dadi dawu. Pati guyu. Lah ya modot gini apa nggih? Bu, wiji niku kok iso tukul, terus modot saya dawu. Iso modot saya dawu, terus iso ngembang lajeng uwoh. Iki sinten sing dadoske yu? Sinten sing dadoske Kang? Temenan. Senajan panjenengan paringi pupuk ingkang awis, regane larang, jenengan semprot kalih obat-obatan termahal, tapi yen Gusti Allah niki mboten kersa tanemane jenengan dados taneman sing sae, nggih tetep bakal hasile awon. Nggih napa nggih? Utawa delalah ketingale sae, jagunge ketingale sae, lek panen iki pokoke berjuta-juta, berpuluh-puluh juta. Lek dereng ngasek dipanen, dipangan tikus. Entah, boten sias panen. Nggih napa nggih? Lah iya, lek boten ngoten ambruk keterak angin puting beliung. Boten sias panen. Sami kados pedagang. Mriki wonten ingkang nyambut damel sadean. Dados bakul lotek. Ngertos bakul lotek? Napa bakul lotek? Rujak bakul lotek. Lek teng Demak bakul lotes. Bakul lotek niku to yuyukan Kang. Lek teng Demak ngene niku lho, bakul lotek niku ingkang sadean sayur, tempe, bumbu pawon. Bunder. Nembe Demak kali Ungaran ya wis beda ya. Lah nggih lek ngene kula ngoten bakul lotek. Bakul sayur. Bagus Demak bakul lotek. Bakul apa? Lotek ah. Bakul lotek. Lho bagus bakul lotek. Nduk, ceket bakul lotek. Nggih siap Bu. Tumbasnya bumbu pawon.
Lha nggih, ngoten niku. Wonten ingkang sadeyan ider, bakul sayur ngoten niku kan sadeyane kan ider sih. Sasi mboten napa nggih, paham nggih? Sadeyane niku kan ider. Sayur. Iya, ngasih dicengkok-cengkok supaya pembeline niki pada tertarik. Lah nggih. Pinter kados napa le ngengkok. Banter kados napa le bengok. Sayur ngasih suwantune telas. Tapi yen Gusti Allah niki mboten kersa dagangane laris, nggih tetep bakale sepi. Nggih napa nggih? Senajan Pak Bu wonten tiyang ingkang banget butuh sayure jenengan, butuhe mboten namung setunggal kalih tiga, wakeh ra umum. Sayur kul misal tak damel ajeng dalune niku nggadahi acara mitoni anak, ajeng damel jangan urap napa-napa niku kan butuhe kathah sih. Lah butuh kathah ngoten niku, pun tegak temenanan. Ibu sinten jenengan? Ibu Marni. Ya wis Ibu Marni. Ibu Marni. Kerudung merah Ibu sinten? Bu Her. Ibu Marni, Ibu Her. Bu Marni Lami. Bu Lami salah malih. Ya wis. Nak niku wau buwer. Bu Lami sadeyan sayur, bakul sayur, dados bakul lothek. Sayur. Tesih kuat jiok lengkong mriko. Pun dicegat kalih buher. Wonten ngajeng griya nih. Mergo dalune buher niki gadhahi acara mitoni putrane. Endi to? Yulami ora tekan-tekan. Iki kok aku ana apa kesuwen masak ora mateng babar blas iki ora matuk. Nalikane bulame niki dugi ngajeng griyane, "Yu, sayur." Buhar niki nembe ngucap dereng ketutup ning pun siap buka dompet, tiba-tiba seketika Gusti Allah dadoske wetenge buhar niki mulus. Alhamdulillah mentali, niki contoh mawon. Punten, contoh. Ayo, kinten-kinten Bu, Pak. Jenengan leh berada dalam posisi buher, niki tetep maksake tumbas sayur napa melayu ndodok nang kakus. Melayu, ora sida tumbas. Nggih napa nggih? Ayo. Dan sebaliknya, senajan panjenengan niki sadayane namung teng griya, teng dalem kalih turu nonton HP, delok TV, turu ngopang enake ngerokak alah enak sih kok melu-melu bae. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Senajan namung film mawon teng griya niki tebih kados napa nggih tetep diparani yen Gusti Allah niki sampun gerakke manahe, sampun ngobahke tangan sikile aduh kados napa nggih tetep diparani. Nggih napa nggih? Iya, niki sedaya sampun kersa saking Gusti Allah. Sami kados nelayan nek wong Demak ngoten. Dalam Pak, wonten ingkang hobi mancing. Sinten sing hobi mancing? Wah, mancing emosi. Wonten sing hobi mancing ikan. Ndak ada. Oh wonten. Ngeten. Pinter kados napa? Terike jenengan oleh mancing tarik ulur niki pintere ra umum. Tapi yen Gusti Allah mboten gerakke umpane jenengan supados dicaplok iwak niki mboten saged, mboten angsal napa-napa.
Larange kados napa regane jaringe jenengan yen Gusti Allah mboten giring ulam-ulam supados mlebet wonten jaring nggih tetep hasile zong alias tidak dapat apa nggih napa nggih dados teng mriki monggo kita renungkan kita resapi sareng-sareng napa kalau sejatinya bekerja dan berusaha itu harus, tapi jangan sampai melupakan kewajiban kepada rezekine pun diatur itu semono ya semono nggih kerja berusaha berusaha jangan sampai melupakan kewajiban kepada wayahe sholat ya wayahe poso ya wayahe zakat ya dilampahi kanthi ikhlas sebagai bentuk rasa bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing dadi petani salate ora tio pinter sing dadi pedagang salate jarang sing dadi dokter salate ora sing dadi pejabat salate ora kerumat sing dadi pejabat salate ora kerumat sholli wa sallim iman sholli wa sallim iman ala wal ali wal azhar iman wal ali wal warga Lengkong Sari wargane sregep Masya Allah mugi-mugi murah rezeki kagem sangu berangkat amin Allahumma mugi-mugi murah rezeki kagem sangu ibadah haji sholli wa sallim daiman ala madan sholli wa sallim daiman ala madan wal ali wal azhar warga Ungaran kelambine larang kalah nih gula duite pirang kanggo tuku kalung